Dek aku tadi harap dapat dijanji tak calon kowe ngapusi lungaku ini amung golek rezeki tak butuhke kowe aja bedoti wis sekene suwene aku lunga ninggal kowe apa parah ya mung kowe udan. Aduh, wis sore iki. Wae ngasul ya kesel-kesel ngene. Ngasul. Tekon di Sam. Tekon nguras kali. Wis renggo pacul ngene takon ae karo wong kesel lek. Yo sepurane. Nah, awakmu teng nandi? Ning bongkar kapal. Wo tak pacul ku. Wis nggo pancing ngene takok ae. Oh, ya wis, aku tak mulai lek ngono ya. Takok. Arek kok gregetno ngono dadi arek. Apa iki wis nasibku? Nasibmu piye? Kudu pisahan karo sliramu. Sakne jarene arep nampa apa anane nyatane kowe milih dalan liyane. Lagune ya apa rek? Wis, apa wis efeke wong kesel yo ngene iki.
kongkong masker. Masker. Kayak apa sam? Masker bengkoang ah. Ora wedok ae sam. Masker kae iki lho ndang pemerintah. Waduh sam lek masker kono niku sumu, ongkep. Bernapas itu gak iso lega. Ini enak los karewel. Ya iya. Sam. Ya. A few minutes later. Sebelumnya kalau mau perekaman sama harus pakai masker dulu. Masker? Iya. Apa mas? Syaratnya ngurus KTP itu kakak, akte, malapun ya masker. Iya, sesuai protokol dari pemerintah kita harus mewajibkan pakai masker dulu mas untuk pencegahan penularan COVID-19. Terus apa ini? Ya monggo sampean kembali dulu cari masker dulu nanti baru bisa kembali ke sini untuk perekaman. Cangkem ngomong apa? Apa mas, kembali mas? Pakai masker pak, kon boleh. Mas, aku kandhani ngeyel sama niki. Masker itu kanggo nanggulangi COVID-19 kok kasih kae sama niki. Koyo maniki. Ayo kemana pak? Tuku. Yo tak tuku mari iki. Wah, ini bener itu masker. Ya wis toh. Sakwise nonton video mau awak wis jelas. New normalku sederhana. Paling enggak awake dhewe undi-undi nggih masker. Ayo jaga Malang. Malang iki wis duwe cita-cita yang luar biasa. Songko Malang kanggo Indonesia tur yo dunya. Dari Pak Sutiaji iki kena diprotekno nang arek-arek iki wis tepak iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Kono. Apa sam? Ayo, apa tuh? Pusat gosek. Apa ya sam ya? Kemarin ada kira. Dasar ini rata ngene. Semua sorry. Saiki corona le, pakai masker, melu Joko Malang, wis. Wah, iya rek. Mau cek dulu sam. Kok nggak ada corona? Pakai masker. Nyok. Suwun. Mas. Apa? Kuat mas. Maskermu masa depanmu cuy. Mas. Kuat mas. Oh mas. Kuat. Ojo sombong mergo donya, ilingo yen kabeh bakal musnah. Mas, tapi siap gak? Gak punya sayap. Gak siap. Mas. Kuat mas. Kuat iki kanggo awakmu kabeh sing saiki galau ya. Mangano, mergo apa? Ngempet perasaan iku butuh tenaga. Oh yeah. Mas. Kuat mas. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.